ram gawe Mas Angga, kok penak? Penak ya Mas Wi? Penak tenan. Iki jare kancane akeh. Penak iki lek kancane akeh Mas. Penak meneh nek sesuk ora goleke ijol. Apa kok? Penak meneh. Ya, bacotke. Ya toh Mas Angga. Penak meneh nek esuk ora goleke ijol Mas. Ya Mas yo. Ayo Cah Ayu yo. Kowe ngadeg to lah. Cacak semeter kotor kaya aku ngene iki lak yo. Lah ya gur padha to. Padha. Bentukane yo ming padha ngene iki to nek sinten. Iya. Dipager nang ngene. adewe dhuwur Kepurone. Ade kok kaya apa? Dikempet tak dhewe. Heeh. Piye no lagune? Dikempet-kempet ngono kae lho. Jal Mas, kempiten Mas. Moh aku. Lah aku semene iki engko nek doleteng piye engko? Ya dibacotke sik ya. Monggo pete. wo sok keri saga saga keri saga yo